ngolah kata. Ngolah kata kok. Ngene nek iki ya jawabanku, Pak. Jawabane iki, Cal. Nah versiku nggih. Wong mati kuwi sing digawa mori lengkang nara patok jing. Lah iso. Nyatane Pak aku nyatane nggone ya kuwi ora tak apa-apa. Yang tidak bisa diampuni. Iya kuwi mau. Allah ya ra. Karo sirik sing paling berat. Ya ra. Sirik iki mau TV nek ora tak nganu. Aku kok ora dadi kuwi sirik wis. Lu tekan kowe. Tapi nak sing dandani ora aku Pengertianmu nggih. ora dadi iki wis Kowe gawe aliran duwe iki iki gawe duwe. Ya cuma luar nak pengen. Nah padahal lah menurut dengan Lho nek ajaran. ora bener kok. Ajaran kan gini. Lah nek antara sirik dengan sombong. Nah, Beda lah ya. Lah ya bedane piye? Nah, lha iki sombong mangene iki iki nak gak aku sing nyekel ra bakal dadi TV. Lah bicara Wis sombong. sombong beda. Sirik kemane nek ora ono regane sing kuwasa to, iki ra dadi ngono lho. Kono kok kono. Kowe kok kono ben kamar kabeh. Saiki nek wong ibadah iki kan kanggo apa? Wis enek anggotamu. Melu ora kowe. Apa? Ibadah anu kanggo awake dhewe. Awake dhewe. dhewe sendiri. Ya terus. Lain udah kapan? Akhirat. Akhirat. Wis mati. Kowe benteng udah tak kalahin sih. Nek wis mati kan. Lah nek wong mati enggak apa-apa. Lawan. Amal Ora salah. Wo kuwi mori. ngore lah Karo apa jenenge kuwi lengkang. amal. Ya, oke, wong mati enggak apa-apa. Amal perbuatan. Lah saiki nek sing digawa wong mati apa? Nak mati nak ngaji sing puasa kan nganu. Sing digawa wong mati apa? Bedane kan gini. Nah. Wong mati nggawa apa? Sing digawa wong mati ki apa? Iki wis beda. Sing digawa wong mati. Sing digawa wong mati. Dasare sing digawa mati iki apa wong mati kuwi apa? Sing digawa wong mati. Sing wong mati kuwi nggawa apa? Oh, permainan kata-kata. Ngolah kata. Ngolah kata kok. Ngene nek iki ya jawabanku, Pak. Jawabane iki, Cal. Nah versiku nggih. Wong mati kuwi sing digawa mori lengkang nara patok jing. Lah iso. Nyatane Pak aku nyatane nggone ya kuwi ora tak apa-apa. Tak Ini jenenge nggawa di piye lho? Nggawa dicekeli. Hah? Iya, kuwi selencong kok bila bingung. Nek nggawa kowe ora pede dicekeli. Lah nek gowo ya ora ngerti sing gowo wong mati. Gowo kan digowo kan. Sini lho. Kita mesti tidak dia, harus mulai nek kadene. Kowe perlu panik. Saiki wis pertanyaan kuwi mau bingung. Kuwi mau wis siji wis genah ya. Jawab iki. Ya sing digawa mati. Sing digowo. Ya sing digawa wong mati. Saiki to takokmu ngene iki. Kowe golek kata sing iso malik omongane nak wale iki. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.